Ben apik bojoku mbiyen. Iye. Oh, nyidame mung cukup mambu kelek. Yo, ora. Nggih, kabeh kuwi mau. Kinaryo praton dolan pengiling-iling tumrap Kakang Semar nolo gareng Petruk Bagong apa dinyaku. Nggih, Ndara. Sawiring tumindak kuwi kudu kebaing pangati-ati aja nganti sembrono. Aja nganti grusa-grusu. Nggih. Leres, Den. Kang sak bisa-bisa lati pakarti kudu tansah nyawiji meminta sinugraning jawata. Muga-muga kasembadan kang bakal sinedya ing mengkune pamotahe jabang bayi bisa kasembadan ya Kakang Semar. Nggih, mesti ngijabahi den. Ora kelakon ki nek bayine lair ngiler ya sake. Mulane satriya ngiler. Ngiler. Mula unen-unen lair angudi kardi ing batin angesti Gusti kae kudu tansah diestokake ya Kakang Semar. Nggih, diestokake. Ayo, oh, pramila kedhatos. Monggo dipun wiwiti. Minta sih nugraning jawata. Melu ndonga ya, Dole. Ya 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 ya. Ben entuk gawe. Pinonir kekunang. Suram. Sorote tanpa dang kasorlan pajaring ningaken kanang cek den duh dewa. Wae ketake nggono kae nggono kae. Angger grojok ngono kuwi. Iki Pak mesti dom alat mencolot. Hokung. Oh iya kae kae kae. Dibangan lho, Pak. Kae lho ketok cedhak watu kae. Nyanar junno. Linggo. Lah iya. Ukiya kasambatan hangu sembadan aku
Dewangi ta, Dewangi, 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 Dewangi. Ana ora? Etuk ora? Aku wedi nek kecemplung. Entuk apa ora? Sobi, kataliti, Den. Diteliti rusak apa ora? Ora entuk gareng. Kosong. Jeremi kantuk. Wah, Jeremi kantuk. Yo tambah lima. Pisan melih wong niku wae wae do mencolot menceplot. Wah, kang mantep ngaten. Rada-rada mriko, rada mriko, rada mriko. Nah. Pereng sih. Wah, mencolotnya nggih pas niku. Oh. Gosh. Meh kena. Wah. Mencolot. Wah, wah. Luput. Hai. Tesih dereng bejo jebule. Bul nggih angel nggih, Den. Kamangka mau ya tuk celalu. Lah iya. Barang dicali jaring kok ya. Urang bejane ndoro. Kok ya angel men to badar-badar po cethul ngono mbok ya. Cobe. Mbok ya diwangi to, Pak. Nah, ya. Kakang Semar. Nolo Gareng Petruk lan Bagong. Nggih, dawuh. Nyantol tole. Iki nyantol. Alah. Aku wedi nek pedhot ijole nyawa. Ha iya. Lah iki ngene wae, Pak. Piye? Gandeng awake dhewe iki ya abdi, ya ta? Mbok yo iwange pang, Bapak. Ngewangi ndoro ngono jolo apa piye anak kula ingkang nyebar jolo menika mengko dhisik Kakang Semar Nolo Gareng Petro apa dene Bagong nggih hawit samu barang gawe kuwi kudu tindakake kanthi jangkep siji murwakani loro nindakake ingkang engko telu mungkasi kula kang saka kuwi kang pungkasan kang kok telu iki. Oh ngaten. Oh nggih. Nggih, muga-muga kasempatan sing pungkasan. Ingkang pungkasan, Den. Kang Permati. Ketone ra tau jolo ya, Ndara. Ha iya, lagi sinawawan iki. Mergo angel timbang jolo putri. Penyuwune garwa kuwi jenenge. Saking tresnane karo garwane. Sinebar kaneng Lasudra Kampang Kencana. Cek-cek awas hati-hati hati-hati. Sami sakala ngengingi Badir Bang Sisik Kencana. Nah, kuwi ana ana kanyata. Segong, segong, hati-hati. Ingkang bau reksa pengawan swilu kanggo. Mangkrak kodo kanang Badir. Matil jempolan dari Sang Arjuna. Kakyaka duro kerasan. Wah, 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 lupat. Mulat mororisang parotes muniro. Malah mencolot. Taman mungsan. Wih mau wes kenek lho. Kasrepan tingkai musuh. Bisa malah matil. Coba dole. Niran podo katang. Waspada no sukune daramu. Iya nganti. Mijilu diro. Sajake nembe apes Den. Mongko sampean iku satrio limpat setimah. Hamboro lah kok kenek. Ri kemaduh ya metu getihe ya ora jan apes to ndaramu lan nggih. Iya ya Kakang Semar. Nggih Den. Mbok menapa pancen pambudidayaku siji loro temekaning telu durung bisa kasembadan. Mbok menapa Kakang Semar ingkang minangka titising dewa utawa dewa mangejo antah bisa mujudi Badir Bang Kakang Semar. Nggih ngeten Den. Kula badhe paring pamrayogi mergi menika ndungkap pengapesan sampean. Nah, sapa sing ngerti ndarane mong sapa laire? Nah iya, aku ora ngerti. Mongso palguna. Nek katitik saka dina pitung iki tiba apes ora entuk nyambut gawe dina iki. Oh, lah. Lek
Bapak ya meneng wae mau. Lah aku ki mbok menawa entuk ngono ya saiki ngene. Piye? Reh ning bendaramu durung nemokake apa Kang Kedhen Bupati. Eh sapa ngerti kowe katelune duwe kabegjan dhewe ngono. Ngono. Ya mbok menawa iso. Tole nolo gareng piye? Upama kowe dhisik njolo. Ngene, Pak. Piye? Aku gek bengi kuwi ngimpi elek. Ngimpi dicokot yuyu. Eh, ngono to le. Nah, aku wedi nek kingko nganti rusak, ijole nyawa. Ngono wedi tadi. Wedi ben Petruk wae, Petruk. Iki malah makake adine ora dicoba Petruk, mbok menawa kowe duwe kabegjan. Lah mbok menawa ya, Mo. Ah, ngono. Hati-hati rada abot iki. Pusaka kadewatan. Ngono. Mate tenanan ya, Ger. Walah, alah, alah. Kae tulung ngono. Jolone durung tekan kok uwonge wis keseret nganti. Malah ketut. Ah. Oh, sing ati-ati. Mas, lek ge gas. Rasa dodo. Mas, coba alon-alon. Alon-alon. Nah. Dadah. Oh iya. Alon-alon. Kenek, kenek. Kena. Wah, itu. Wah. Itu. Weh, apa kowe? Eh, kok kecelap-kecelap kaya ngono? Weh, alah. Iso-isone iki lho. Weh. Sik. Wong jolo iso entuk roti iki ya. Ya bejaku to. Sik ning kali iki sapa sing nguak roti? Walah. Gong. Ayos. Nggih hati-hati ya aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot. Nyungkel kabeh ngene. Ayo, Kang. Ayo, Kang. Eh, gendi, Kang? Mbok menawa bejamu, Kang. Coba. Dilempit. Oleh Bagong. Ngene iki lho sing jenenge wong. Ya, tak dongani. Sajake kulino jolo iki. Oish. Iso apa ora? Ah, iki ditata sik ta. Ah, iya, ngono. Bener, eh. Hati-hati. Nyedak. Alah, alah, alah. Iya, Gong. Ya, oke. Okay. Oh, alon-alon. Muga-muga entuk sing gudi. Muga-muga entuk mbok-mbok aneh ya. Ayo, terus, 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 terus. Ayo, ayo, ayo. Durung, disana. Nah, durung gelem. Oh, itu? Ayo meneh. Kurang, keras. Kurang jembar, Le. Oh, kurang jembar. Iya. Ayo, rada rono, ben iso mbok. Wah, siap. Iki jane arep jolo apa mepe gabah? Iki lho, kayak iki lho, kok dubler ini lho. Ah, iki kudune entuk luweh apa tinimbang tebane kok tebane jalam. Hah? Ati-ati karo digeret, digeret, digeret. Jolone digeret. Wah, lah gede banget kok. Wah, gede ngroncang. Wah, iki gede iki. Wah. Awas, awas, kuwi ora pati le ora kuwi. Diteliti, diteliti. Teliti. Nek kepatil ati-ati, Dolik. Wala iki. Wes. Oh, lah dalan. Wah. Mung sandal. Sandale Bu Gina. Wah, kuwi jolone pedhot ora? Utuh, teliti ya. Ya wis matur matur ndoro, Pak. Nggih. Nek ndoro itu ten den mboten saged. Eh, ngeten. Niki tesih enten setunggal anak kula sing dereng wonten kepek. Ayo Kang Gareng, dah nindakaken den. Kabeh wis nindakake lho. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah engko nek pedhot, alah paling mati kok. Mati kok paling iki lho. Mosok arep badal dawuh dak. Wong calone sok ben iki ya do mati. Santai wae ngono lho. Oh, ati-ati, tole nolo gareng. Donga dhisik karo dewamu. Oh. Walah, kene nang kene. Kene nang kene. Kene piye ta kowe? Aja mbok goceki. Goceki sapa?
neng kali kok kene nggone tanggul ngono. Wah, wes. Wah, katut balik. Wes genah iki. Wah, iya. Alon-alon. Wah, lha yo kuning wah. Heeh. Loh. Wah. Etok iki, etok. Piye Kang Gareng? Etok iki. Etok iki mencalat ngono. Coba diteliti to. Ah, mripatmu kira. Wong iwake mencolot kok mbok dugup ning kono. Setah. Eh, etok lho iki mong. Lah yo karo masaku ya entuk ning wong wis mlumpat ngono kok. Wala malah. Iki malah bolong kabeh iki piye? Ya, malah bolong. Eh. Wis. Ki mau kesantol lho. Anu kowe balekno. Mah. Aku sing ngomong sego kowe. Sing go kowe pokoke. Iki. Lah iki suwek lho, bolong lho. Lah, oleh mung garet cantol watu to, garet tak kemengmu ngono. Apa banget lho. Piye, Pak? Tenan to le. Pedhot to le. Pedhot telu, Pak. Aduh. Hai, begegak-gegak sak ndole to mel-mel. Tenan to. Aku ngimpi elek kok. Pak piye, Pak? Iki pancen wis dadi lakonmu ngono to le, bejo cilaka kuwi dudu garapane manungsa. Omong-omong aja ngomong ndoro, Pak. Iki sing nyuwun ngambil iki bendaramu. Ya engko dadandake sik, Pak. Wis titip eling karo bojomu apa? Engko tak openane wis to, penak-penak. Iki aku sedhi pidana iki mbayumu areng kabeh mau ana paugeran-paugeran kang kudu lumaku apa sak benere kowe sing nindakake gedhekno atimu sing tetek lan tanggon to le ngadepi perkara diterima-terimake engko tak teruske le dodol pecel bapak iki ya mau kelangan ngono. Bapak iki mau kelangan kowe to le paugeran iki kudu lumaku ndoro niki. Niki jolone niku pedhot 3, Ndara. Joden, kula mboten sengaja, Ndara. Niku wae ketoke kecantol watu karang niku, Ndara. Watu incip kemo lho. Nolo Gareng. Nggih, dawuh. Ndak kira ora kurang trewaca kok Kang dadi dawuh. Nggih. Sayektene wawalar iki ora Arjuna sing gawe ananging dawuh pengetikane ingkang duwe jala. Pukulon sang yang baru no. Nggih. Mula kang saka kuwi. Arepa dikaya ngapa peranatan kudu dicecekake. Sapa sing nampa pidana, sapa sing luput kudu nampa pidana. Nanging kula mboten sengaja le Ndara, karep kula niku kepengin nderek dharma bekti ngenteng-ngentengi Ndara Arjuna sing patos badher niki wau. Lho nyatane Petruk Bagong nggih mboten napa-napa bareng kula kok malah suwek. Apesmu kowe kurang pangati-ati. Saben tumindak kuwi mesthine kudu dipikir kanthi permati. Nggih nyuwun pangapunten Ndara, ampun dipidana. Aku ora bisa kandha apa-apa. Kakang Semar. Kula Ndara. Kapidanane Gareng tak pasrahake marang kowe. Pak. Piye to Pak iki? Pak, piye iki Pak? Aku ki jan. Temen iki ya ora tegel ngono to le. Haning paugeran kudu lumaku pidana kudu enggal kok lakoni. Ya kudu mbok tampa Kang Gareng. Iki saka dewa lho, Cak. Terus aku kudu piye? Lah ya kowe ya nek ijole nyawa iki terus aku kudu piye, Gus? Tak jamlungke kali kono kok. Lho aja. Lah kepiye wong aku ki mengen nuhani dawe para dewa. Kowe gawe surat wasiat sik. Bojomu sapa sing mbok ngopeni? Ngene wae, Kong. Ye. Ki bojoku ki rak meteng. Mbo. Bojomu meteng ta iki? Heeh, wis petang sasi. Terus sok ben nek lahir lanang. Heeh. Ya. Openono ragatono ning kuwi tetep anakku. Ngono. Pinter men kowe iki. Terus nek lahir wedok, Truk. Heeh.
golekno jodoh sing pangkat ning sing wicaksana. Nek mahel wit nek lair wedok. Heeh. Ya ngene gedhe tak pake dhewe. Ya aja nek gragasmen kowe. Sing baku engko laire kudu bocah, aja nganti lair apa-apa. Lah lemu gawe to gaweke bocah apa to gaweke lentro. Lemu gawe iki kepiye? Ya aku terus piye, Pak? Gareng kudu piye iki, Mo? Ha iki kudu anut Kang Lumaku. Raning Jolo iki mbiyen mulane asal mulane kuwi saka samudra apa ya kudu dilebokke ana banyu. Wis ngene wae. Heh. Wis. Piye? Aja do nyedak. Wah. Eh. Piye to? Pak Gareng, kok ya tetek to le? Pak Gareng. Ae. Ae. Eh, kok dadi pecahmu ya? Piye, Kang? Ayo, Pak Gareng, Kang, pergi sakule kene rono ki.